Jan Anu, suwi lho Mbak Mary wis pirang-pirang tahun ya ora mungkin ketemu. belum saatnya. Iya. Karena semua itu kan adalah takdirnya. Betul. Ketemu, berpisah, terus rezeki, terus kesempatan ini yang mengizinkan yang punya. Wah, Jan ini pengalaman sing paling mengesankan ini pokoknya karo Mbak Mary tanggapannya ning Kalimantan. Aku gandrung karo siden Kalimantan yo kayak terakhir kan. Anu aku Jenenge Yupengki. Aku mah Yupengki. Yupengki. Wah, teko sing hayune ora umum. Kok kono oleh kok kene oleh. Pol. Paling anu sapa Victor ora gelem mulih. Wah, wiro Yupengki lho. Wah. Persis liwat kabeh persis liwat. karis lah.